Mbah, kula sampun. Sampun. Ya. Ibu kulupe mana apa Ibu? Sedaya mau. Nggih. Telepone saiki, Mbak. Sekedhik ditambahi kulupan. Nggih. Sak menten? Sama. Bon. Kulupe ndak apa? Bu terancam kersa Ibu. Nggih. Berapa ribu Bu ya? Baca? Ya ada. Oh, baca. Bon, boleh. Woi, masuk ini dulu. Mbak campur Mbak ya? Nggih. Tunggale mboten saya kancam. Nggih, sendale kersa. Ini sekali. Nggih riyen bare Mbak niki nggih. Antri Mbah nggih. Nggih. Beli gula ele nenek. Bu Berapa persen? bungkus kalih. Nggih riyen ya Bu ya. Kula nggih kalih Mbah. Nggih. Ibu senes tunggale niku. Nes. Oh senes. Nes kula piyambakan kok. Nggih tak kira nek kalih ibu niki. Bu mendek